A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uts rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, pada sore hari ini kita senantiasa diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita semua bisa hadir di majelis ini untuk ngaji bersama-sama. Mudah-mudahan ingin pengawas diparingi ilmu yang bermanfaat di dunia wal akhirah lan disaring hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Alladzina shallu wa ridha ala wa syafaatu Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin wa hadirat, pada sore hari ini kita meneruskan bab kemarin, yaitu bab pertama. Ini bab menerangkan tentang sesuatu yang kan bab tentangan mendekatkan diri pada Allah ya. Dan ini yang pertama kali ini adanya dorongan di hati untuk ingin mendekatkan diri pada Allah. Jadi yang pertama kali jalan pertama kali untuk mendekatkan diri pada Allah itu yang pertama memang ba'ithun nih, ya, dorongan dari hati untuk mendekatkan diri pada Allah. Biasanya dalam kehidupan itu adewe niku mesti pernah ngrasakno teng manahe dhewe di hati kita ini itu kayak semacam rasa ingin mendekat pada Allah. Aku kok pengen jamaah ya, aku kok pengen ibadah ini, aku kok pengen zikir dan sebagainya. Lah itu berarti kita mendapatkan di dalam kitab ini bahasanya ba'ithun qawiyun yukzafu fi qalbil abdi yusiju wa yusu ala iqbal ala Allah. Itu kita mendapatkan semacam dorongan atau undangan agar menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika kita mendapatkan semacam itu niku dak wingi dipun ini disuruh merespon. Jadi ketika kita duwe dorongan di hati, jadi biasanya itu panggah ada ya, entah berapa kali dalam sebulan atau apa tuh ada semacam dorongan di hati niku datang, aku kok pengen ini, moro-moro ngoten. Dan niku ketika datang niku hendaknya niku kita respon agar menjadi tindakan. Jadi mboten namung dadi angen-angen tok, karena kalau hanya diangen-angen tok niku mungkin mboten enten efeke. Nah, mriki terus saya pun malih ndak wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alal murid lan iku wajib ing atase wong kang ngarepake ngeparek ing atase Allah, ajastaita utawi ento nemen-nemeni sapa murid, nemen-nemeni fi taqwiyati ing dalem nguwatake al-ba'its wa hifdzi lan ngreksa al-ba'its wa ijabatihi lan nyembadani al-ba'its. Akhirnya ketika kita sudah mendapatkan semacam itu ya termasuk dikai dorongan teng ati gelem ngaji niki, berarti adewe memang sudah dapat undangan kenging Gusti Allah, yang mana undangan ini tidak diberikan pada semua orang, ya orang-orang tertentu yang dipilih Allah untuk datang kepadanya. Itu kayak anak tiket, semacam tiket. Tiketnya gini, kumara-mara teng ati krotek pengen parek ini Gusti Allah. Itu ketika kau wis oleh ngoten niku, maka jalannya nggih menika dikuatkan, takwiyah dikuatkan, terus hifdzi dijaga, terus diijabatihi direalisasikan. Nah, terus caranya gimana? Caranya fatakwiyatu mongko utawi nguatake al-ba'is iku bi dzikri kelawan zikir lillahi maring Allah, dengan memperbanyak zikir. Zikir niku mboten kudu napa ngedengkreng sila dengkreng nggih mboten ngaten. Ya nek isa ngoten, nek gak isa wis kare nganggur sampean kare nyambut damel tapi atine
tasih eling Gusti Allah. Nah, itu termasuk zikir. Semakin memperbanyak zikir mungkin semakin kuat dorongan itu akan semakin kuat. Bahkan apa nggih? Dek ini pun didhawuhi nggih napa ngarani Khisalul Mahmudah niku muncule mergo zikir nggih. Jadi ketika awake dhewe kok zikire kathah, niku insyaallah mungkin perilaku apike nggih kathah. Kok perilaku apike gak patek kathah, berarti biasanya zikire ya gak patek akeh. Semakin banyak zikire niku dorongan semakin kathah. Niku mesti enten efeke. Zikir niku senajana mboten patek khusuk ngoten nggih. Niku wis ana efeke apa meneh khusuk. Wong jenengan padane dereng ngertos demit nggih. Dereng ngertos demit terus pas liwat ning peteng-petengan karo kancane dibengkoki demit. Iki padahal ya ora enek demit sajane. Jane ya ora roh demit, irung tau roh demit kabeh ya ora enek demit sajane, tapi mergo muni demit. Niku akhire efeke napa? Mesti wong do keplayu kabeh. Do wedi do mlowahi kabeh. Nah niku efeke nyebut, efeke zikir. Nyebut demit ya efeke ya mesti wedi utawa piye. Lan nyebut Gusti Allah mesti akan timbul reaksi batin itu mesti timbul. Maro-maro aku kok malah wayem ya nglakoni kaafian. Malah ngoten. Aku kok malah pengen ngene ya. Niku mergo efeke zikir. Bisa estu nih wong penyanyi dangdut mawon ndek ingin cerita lagi. Penyanyi dangdut mawon niku nek sing dilagokno niku lagu-lagu zikir ngoten nggih. Gak mungkin arep rokan cekak. Gitu. Padahal sadurunge nyanyine ro akan cekak. Sadurunge besar Ramadan enak lagu religi ngoten nggih. Niku mungkin penyanyine mesti ya nyesuaikno. Mergo lagune Salatullah Salamullah akhire klambine ya malah ora kathah cekak. Malah ya rokan rada landung ngoten. Kadang ya malah kudungan barang. Iki nyesuaikno. Dhewe nggih ngoten nek zikir terus ngoten arep nglakoni elek mamane senengane rasan-rasan, senengane duwe prasangka elek dan sebagainya. Niki mergo sering zikir mungkin malah rumangsa, aku kok gak pantes ya ngene. Malah ngoten. Ya penyanyi, aku kok gak pantes ya. Lagu Salatullah sama sekadang kaya ngene. Akhirnya malah nyesuaikno. Ya niku mungkin nek dikuatno dengan memperbanyak zikir, mungkin dorongan untuk mendekat itu akan semakin kuat. Terus wal fikru fima indallah, tafakur mungkin teng wingke ngenten keterangan tafakur niku mikir-mikir ciptaan Gusti Allah yang mana nanti tujuannya itu untuk semakin dekat pada Allah. Karena kalau kabeh niki ditafakuri ngoten sewering nyadarna seseorang. Wong niku sewering sadar niku hanya mergo tafakur. Tafakur niku angen-angen ciptaane Allah. Jadi diangen-angen oh bisa Allah nyiptakno iki ngene ya. Ternyata bisa Allah itu luar biasa banget. Mungkin teng mungkin ngenten. Bab tafakur niku enten. Bab tentang tafakur mikir-mikir niku mungkin enten cerita kuatah niku. Gara-gara entung mawon maling iso dadi sadar iku nggih enten. Niku mergo tafakur. Baru kae tafakur. Semakin nggih daripada karo nganggur ngoten niku daripada mikir sing gak penting. Mending kita mikir-mikir ciptaan Gusti Allah, mikir-mikir keagungan Gusti Allah. Mungkin semakin kuat dorongan kita untuk mendekat pada Allah. Sering tafakur gitu. Jadi ditafakur masalah rezeki, masalah apa niku nek jangan-jangan ngoten. Mungkin ade semakin sadar. Nah, soal ternyata bisa luar biasa nggih. Lagi arep nekakno sekul mawon niku nggih. Niku mawon nek diangen-angen masyaallah. Iki wis dibantu wong pira ae, dadi proses dadi nasi niku lho. Terus tafakur masuk Gusti Allah pengen nekakno rezeki ae. Dalane kaya ngene iki. Lewat pirang-pirang proses. Wong tani garap sawah mungkin terus dipanen mungkin terus dipepe terus diseleb jadi beras lemari ngono dimasak niku lho wis tangan wong pira dan laki niku tok lho niku nek gelem tafakur mungkin kuatah mungkin ngeten bab tafakur mungkin dipunterangaken kuatah sangat dados kathah wong niku bisa sadar iku mergo angen-angen ciptaane Gusti Allah.
diangen-angen ngoten saged sadar. Angen-angen entung apa-apa ngoten niku bisa nyadar nih wong. Mungkin temeke ngenten cerita. Wal mujalasah li ahlillah lan sering satu majelis karo ahli ini Gusti Allah. Sering bermajelis dengan orang-orang soleh. Niku termasuk mewarno hati karena napa nggih? Dalam suatu majelis niku dipun katakan berkah. Niku kuwatah sirine majelis ilmu niku. Nggih, majelis ngeten iki insyaallah mungkin nggih kathah berkahipun karanten niki nembe majelis ilmu tok mungkin dereng sing pemenah nek sing ngulang niku kados wong sing khusus-khusus ngoten niku. Wong sing derajate wis luhur ning atase Allah niku malah mengke enten barokah sing gedhe sing anten teng majelis niku. Sampeyan lagi hadir nonton tok mbok ngrungokne mbok ora lagi teko nonton tok kadang pun nonton efek batin yang kuat. Iku barokah kumpul karo wong sing saleh. Apa maneh wong sing niku semakin tinggi derajate kaya mbah kaya sing waliullah atau habaib dan sebagainya niku enten aura lah semacam sampean ra teko tok lagi lungguh tok amor niku tok kadang wis memange sadurunge budal wis gak semangat apa-apa niku mara-mara semangat niku lak kathah gitu. Jadi nek biasane ndelok majelis sholawat umpamane. Di sholawat sakjane sadurunge budal atine peweteng nggih. Niku basa budal teng majelis sakjane nggo dijak sholawat. Sholawatullah sholawat ngoten tok nggih. Lha niku mulih mara-mara wis tuwenang ning ati mara-mara malah pengen segep niku lak sore ngeten iki. Karena memang teng majelis niku enten berkah. Bahkan teng kitab hadis niku dijelasno enten malaikat sing namanya malaikat sayyahin. Malaikat sing penggane plesir. Malaikat niku penggane goleki majelis ilmu. Dadi nek kumpulan-kumpulan kok sing dibahas ilmu, niku malaikat niku teko. Niku enak sing malaikat sing penggane goleki ngono. Jenenge malaikat sayyahin. Sing goleki mungkin nek temu ngoten anak temono kancane diceluk, "Woi, ning kene enek." Kancane dijak. Terus engko melok ngumpul terus malih melok ngrungokno. Muga-muga termasuk enten iki termasuk ketekanan malaikat saya niku. Niku teng hati saya enten. Dadi nek enten sing majelis kumpul-kumpul terus sing dibahas kok ilmu utawa keagamaan ngoten niku malaikate teko. Mungkin melok lungguh. Dadi makane malah jadi berkah kan ngoten niku. Jadi enten siri tersendiri dalam suatu majelis. Senajan ngur teko tok mbuh niku mengke ngrungokno tenan begak tapi insyaallah panggih enten efeke kalau sing ora. Ane saat mujalasah di ahlillah atau mujalasah ulama ning arane kan mujalatus sholihin barang niku lho. Makane termasuk tombo ati niku kumpul wong sing saleh. Kumpul tok niku lho wis enten berkah sing gedhe. Senajan urung sampai didhawuh-dhawuhi. Sampeyan sowan Mbah Yai sing yai gedhe ngoten niku malah kek sowan tok bodho-bodho. Jane yo gak sampe diceramahi jane yo wis sowan tok terus pamit mulih ngoten kadang wis ada semacam cahaya teng ati. Niku memang wong saleh niku memancarkan cahaya hatinya itu keluar. Di saat dia nyanding tok ngoten niku pun ada efek-efek tersendiri. Urung didhawuhi, urung sampai diceramahi niku wis enten efeke. Makane termasuk tombo ati niku kumpul karo wong sing saleh. Senajan urung didhawuhi niku wis enten efeke. Minimal teng ati tenang proses saleh. Saestu niku. Makane nang ngerti tiyang niku nek saleh niku nggih gampil sama nek nyanding kok teng ati kok tentrem dan sebagainya niku berarti ada kemungkinan yang niku tiyang sing soleh. Niku cara menguatkan dorongan hati tadi. Niku di antara yang pertama tadi dengan memperbanyak zikir, terus yang kedua tafakur, yang ketiga mujalatus sholihin, kumpul karo wong sing saleh. Niku sak setuju. Jadi malaikat niku nek enten malaikat saya niku nek nggane goleki majelis ilmu. Jadi keliling ngoten. Kok nek enek ngoten kancane dijeluk, "Wih, niki enek." Mambu. Jadi karena apa? Karena memang majelis ilmu niku memancarkan aroma harum. Jadi malaikat niku mambu. Malaikat mambu akhirnya masih pirang meter malaikat mambu kok ambune ngene iki ketok enek iki. Digoleki.
Dan sing diomongane kok ngrasani. Ngelek-ngelek wong niku sing teko ya setan. Soale wong ngrasani niku kan nek teng Quran niku ayu hibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Jadi wong ngrasani ngelek-ngelek wong niku ibarat mangan batange wong iku. Mambu batang, makane setane teko. Ibarat laler niku nek mambu napa sing gak nyenengno nggih. Mambu batang, mambu sing basin-basin ngoten niku laler mesti teko. Mambu dhek senajan pirang meter ngono dhek mambu mesti teko. Kok nek batang mesti teko. Setan yo ngoten. Adewe kok sing diomongne kok rasa-rasan ngelek-ngelek kono ngene wis. Niki wis setan mambu melok-melok teko, melok-melok kumpul pisan. Terus dhek malah melok lungguh niku kono malah betah. Nah niki makane karek adewe nggih mujalatus sholihin kok satu majelis rasan-rasan karek niki. Ya terus wakil dulu terus dijaga ketika ade memperoleh semacam dorongan ngeten niki dijaga. Kalau tadi dikuatkan, selain dikuatkan dijaga. Carane jaga pripun? Bil carane jaga wakil dulu lan utawi ngreksa al-ba'its tadi iku bil bukti kelawan ngedoi an wajalasatil mahjubin saking ngruwangi lungguh pira-pira wong kang den aling-alingi. Ya intine dilareni nek kumpul karo wong sing nakal. Niki bukane terus adewe ngedoh karo wong sing elek mboten nggih. Niki posisine marai tasik tingkatane tasik wong sing arep ngeparek nggih. Iki dereng teko nggon cara kasarane. Jadi dereng sampai derajat usul gitu tapi tasik wong sing arep belajar ngeparek ngene Gusti Allah. Dadi carane niku ancen aja sering-sering kumpul karo wong sing elek. Benten mungkin nek wis posisine wis napa nggih wis tingkat usul ngoten kayak wis usul ngene Gusti Allah lah niku mungkin malah kadang ngumpuli wong sing nakal-nakal ngoten niku. Kathah tok ngono sing kiai-kiai sing kumpuli wong sing nakal. Tapi niku nek wis sampai derajat usul, nek derajat sik arep belajar ngeten iki ini kan belajar to niki belajar untuk mendekatkan pada Allah. Nek tingkatan sik belajar ngeten iki ya rada didai kumpul karo wong sing elek. Soale wong niku gampang niru. Saestu wong niku duwe watek gampang meniru terhadap apa yang dia lihat dan apa yang dia dengar. Sing didelok kok TV pas apa sampean mesti pengen nerokne. Sing dirungokne apa mesti ya ngoten. Enek anak kok sering ngene miso-miso niku berarti mungkin sing sering dirungu dhek miso-miso. Mbok server-server niku dadi ancen kumpul tiang niku ancen sangat efeknya sangat gede sangat arruhu karih ning dawuhipun ulama. Royet manusa niku kados angin. Angin niku karek apa sing disandingi ya ambune ya kuwi. Angin kok mampu kok ning sandinge batang ya mampu batang, ning sandinge minyak wangi anginnya akan berbau minyak wangi. Ya dhewe niki ya ngenten niku, tasik tingkatane tasik belajar niki dadi tasik mudah terpengaruh. Kok kumpulnya kalau wong sing elek ngoten wis suwe-suwe gak suwe lah. Mesti terpengaruh. Karena kalah pancaran hati deh. Nek wong ulama sing sae kan mancarkan api, mancarkan cahaya sing terang, tapi nek wong sing nakal, sing rawat nanti niku ya mancarkan cahaya gelap sehingga sampean nyanding tok niku kadang wis nyanding tok urung sampe omong-omongan jajan niku kadang wis gak tewenang ngoten nganti malah rawat dan sebagainya ngoten. Jadi niku kumpul niku sangat penting ya. Kumpul niku sangat penting. Niku nek dipun dawuhaken Kanjeng Nabi teng hadise niku nggih. Niku hadise pripun niku? Hadise wong sing kumpul karo wong sing apik niku padha karo wong sing napa nyanding karo bakul minyak nggih. Bakul minyak wangi. Nek wong sing kumpul karo wong sing elek iku padha karo nyanding ning kene wong sing nganu napa wesi, ubupan pandi niku lho. Niku mesti piye? Kumpul karo wong sing elek kok padha karo nyanding karo nggen napa? Pandi besi. Niku maksudnya minimal gak penak kumpul karo elek ya. Minimal umpama dhewe niku gak kena ubupan pandi nih.
Ya, minimal pemegak kepletikan wesi ini panas ini minimal dhewe mesti mampu sangit. Nah, mampu sangit itu sampean mesti gak seneng gitu gitu. Kumpul wong sing elek iki ngoten. Minimal iku lho. Kuping sampean kurung wong misuh niku mesti gak seneng. Gitu gitu. Niku efek minimal gitu. Apa maneh kok dikuatno maneh kok diterusne malih kadang dia sakit niru perilaku elek. Tapi minimal yang jelas niki. Kumpul karo wong sing elek niku minimal sampean kurung wong misuh niku wis gak seneng. Gitu gitu. Sampean kurung wong nemesu kan atine sampean lak melok piye ngoten. Gitu gitu. Niku efek minimal gitu. Lagi efek minimal kurung wong sing omong elek atine sampean wis gak seneng. Kurung wong misuh atine kuping sampean mesti gak seneng. Niku ngoten sampean nyanding ububan pande minimal senajan sampean gak kepletikan panase sampean mampu sangit niku lho sampean gak seneng. Gitu gitu. Iku sampai kayak ngoten niku. Efeknya sauwiti pun sangat sensitif sekali gitu. Nek kumpul wong sing apik minimal umpama sampean gak kena ambu wangine lho nggih. Minimal umpama gak kena aroma wangine, gak ketularan wangine. Minimal aduh kumpul wong sing apik mambu wangi niku minimal gak seneng. Gitu nggih. Sampean mambu wangi itu lah ati seneng to. Senajan sampean gak kena efek minyak wangi niku lho, gak ketularan wangi ini minimal krungu menapa? Minimal krungu omongan sing apik niku lho. Niku sampean lak seneng. Minimal wow ngono ya. Senajan orang iso nglakoni tapi minimal krungu perkara sing apik niku wis atine wis tenang. Ngeten iki carane nggih, jantane tadi nggih untuk kersane ati niki tasik belajar niki sane rada ngeparken soal niku rada didoi kumpul karo wong sing elek karena tingkatane awake dhewe niki tasik gampang terpengaruh. Itu nek tingkatane wis usul ngene Gusti Allah, ngoten niku kadang malah kumpulane wong sing nakal-nakal ngoten niku. Kumpul karo gengge dan sebagainya ngoten niku lak kathah Gusmi dan sebagainya. Wali-wali niku nek soalé pun tingkatane pun dhuwur. Nek tingkatane ngeten iki tasik dianjurkan untuk aja kumpul sih karena kita masih terpengaruh. Terus wal irad lan mengo anwas wasati syaiton saking pengeridune kira-kira setan. Jadi menghindar dari godaan setan. Itu cara menjaganya. Karena niku nek adewe sering kumpul karo wong sing elek posisine belajar ngeten iki. Niku wis saya yakin pasti terpengaruh tingkatan awake dhewe niki. Wa ijabatu lan utawi nyembadani napa niku wau bais al bais niku. Merealisasikan tadi iku bi ayubadira kelan gambare yen to age-age sapa al murid age-age bil inabah kelawan bali ilallah maring Allah Subhanahu wa taala. Ya bersegera tidak usah menunda. Jadi ada digerakno ati kok pengen ngeparek iku sedang tanda. Ya termasuk digerakno ati gelem temut ngaji niku berarti asline ada digerakno niki nek mboten digerakno bisa nggih mboten budal ngoten iki. Tapi gelem budal itu berarti sampean wis oleh undangan. Undangan iki enggak semuanya oleh undangan, enggak semuanya oleh tiket. Karena iso digerakno ngaji ngoten iki barang niku nek mboten digerakno ngoten nggih mboten purun. Senajan nganggur senajan cedhek umpamane niku nek mboten digerakno ngoten nggih mboten saged. Berarti digerakno ngoten iki ade ancen wis oleh undangan. Makane ade ndang meresponnya dengan segera al inabah ilallah. Segera kembali ning Gusti Allah. Selalu mengingat Allah. Wa istiqu lan yen to nemen-nemeni atau temen sapa al murid fil iqbal ing dalem madhep Allah ing atase Gusti Allah. Ya rada ditenani oleh ibadah nggih. Wala ya tawana lan ora ngendi-ngendi sapa al murid wala yusawif lan tegese ora ngendi-ngendi sapa al murid. Yusawif asal kata dari saufa. Saufa itu artinya bakal. Engko ae. Aku sak arep ngene nanti sajane masalah tiket sajane masalah undangan tapi engko sik ya aku tak bareno iki lho pekerjaan iki. Lah niku mengke enten efeke nggih malah mboten sida. Nah, makanya teng mriki carane napa merealisasikan ijabah kan tadi takbiyah, hifdzih karo ijabah. Ijabah niku merealisasikan jadi begitu oleh dorongan semacam tadi niku langsung kita respon ayo dan ngeparek piye cara ngeparek dengan ibadah dan sebagainya. Mboten usah terlalu
ditunda-tunda. Sik tak ngebarno nek ku baran pari iki lho. Tak barno sik nek barno tak tenanan. Wah niku nggih suwen nggih selak ilang. Wong ngene ditunda ngoten nggih kadang wis ilang nggih. Tekane saiki ini sampe teko sesuk kadang wis gak pengen. Nah ngoten niku lho. Terus walaya tabatalan aja kendu sapa al murid walai akhira lan ora kena ngakhirake to aja ngakhirake sapa al murid aja ditunda-tunda aja diakhirkan kusuk ta kusuk. Wakat amal kanatulan teman-teman wis ngungangake ing al murid apa al fursatu kesempatan valian tahiza mongko becik ngalapo sapa al murid. Nah, ketika diberi kesempatan ya ambillah kesempatan itu. Karena belum tentu kesempatan itu akan datang lagi. Wa futikalan den buka lahu kedue al murid apa al babul lawang ifaliatul maka becik mlebu sapa al murid. Nah, ketika pintu itu dibuka maka segeralah masuk. Ketika anak pintunya dibuka umpamane arep ndelok bal-balan atau arep ndelok napa niku nek arani bioskop nggih. Umpamane sampean gak duwe tiket terus moro-moro wis gratis nek dibuka anune lawange. Biasane nek ndelok stadion ku sampe nek nate ningali bal-balan nang stadion ku biasane wis tengah main ngoten niku. Biasane dibuka. Serada setengah mainan ngoten niku kaya ning stadion Brawijaya niku biasane nanti dibuka. Oleh mlebu gratis. Datang mriki ketika ada pintu itu kok dibuka. Ndang cepet-cepet ndang mlebu wong selak ditutup niku nggih. Soalnya buka ngoten nggih mboten mesti ya. Tapi nggak mboten mesti. Stadion Brawijaya nanti kadang mboten mesti ya. Kadang diwonteni sampai guri nanti radang dibuka-buka. Karek 10 menit arep bar lagi dibuka. Mboten mesti tapi dibuka ini. Nah, nanti ketika enek pintu dibuka ndang dileboni. Ketika oleh undangan ndang realisasikan. Terus wakot amkanat al-fadhu wa fitikalau al-bab faliyat kulwada'ahu lan ngundang atau narik ing al-murid sapa adai wong kang narik ya fal yusri maka becik aki-aki sapa al-murid wal yahdhar lan becik ngedono sapa al-murid min godin saking nunda atau godin saking sesuk dalam arti nunda ba'da godin ing dalam sause sesuk. Ya dhewe kadang niku nunda-nunda sesuk ki ane tak barno dhisik. Lah niku mengke ngeten nggih. Teng Al-Hikam kok dipendhawuhi efeke wong sing nunda niku 3. Efeke nunda niku 3. Pertama niku hilangi kesempatan. Entah mergo umure wis entek atau napa. Nah niku efeke wong sing nunda niku pertama ilangi kesempatan. Sing nomor 2 niku mungkin cek dikuai kesempatan, tapi terkadang sudah turun kesemangatannya sudah turun. Amange ki meng oleh dorong hati semua hangat terus ditunda sesuk. Kadang sesuk iku wis gak padha wis. Cara levelnya mamangnya wingi 100% kadang turun ke arah 75% atau kadang turun sampai 50%. Jadi efek kedua itu turun kesemangatan. Terus efek ketiga malah ya mungkin kesempatan enek, ya mungkin dia iso ngelakon apa? Mungkin kesempatan enek akan tetapi nih yang ketiga ini kadang niatnya wis ilang. Nah niki lho. Jadi efek yang sing nunda niku pertama ilangnya kesempatan, umur entek atau piye pokoke gak duwe kesempatan maneh mergo sewibu. Yang kedua berkurangnya semangatnya. Yang ketiga niatnya wis ilang atau semangatnya wis ilang 0% mah. Mamange ki mung semua banget ditunda sesuk. Terus sesuk wis gak pengen. Mamange ki mung pengen sakjane. Terus ditunda sesuk kadang sesuk malah wis ora pengen ngoten. Ini di tengah iki ampun ditunda langsung segera. Fa inna dzalika krana temestene mengkono-mengkono godin ba'da godin menunda-nunda wau iku min amali syaitan setengah saking pira-pira penggawene setan. Wal yukbil lan becik madhepa sapa al murid wala yusabat lan aja kendu sapa al murid wala ta'ala lan aja gawe alasan sapa al murid aja gawe alasan ba'dal faroge ing dalam sakwise longgar. Jadi napa atau bi adamil kok bi adamil faragh kelawan ora anane longgar. Jadi aja gawe alasan aku
cek sibuk aku gak ada kelonggaran aja ngoten. Karena memang menungso niku lah. Jadi kalau beralasan aku cek sibuk, siapa sih yang gak sibuk? Enten to teng dunia mboten sibuk. Semuanya sibuk karena memang dunia niku cepet ya. Waktu 24 jam itu sangat cepat. Urung kepangan istirahat dhewe, urung kepangan nyambut gawe, urung kepangan sawah norno. Urung kepangan masak, bagian niku ancen waktu kita itu memang cepet sehingga wong niku pantes nek muni sih sibuk. Sehingga cara sampean alasan sibuk niki juga enak teh, nah sibuk niku sibuk terus kok. Ora sibuk malah disibuk-sibukno. Jenenge penggawean niku diburu ya panggawean nek terus. Dhewe ngenteni apa lowonggar tenan niku ya sira bakal ngenteni ora sibuk nggih mboten bakal enten. Panggah sibuk terus. Wa adami sholahnya lan ora anane patut. Nah iki jan aja beralasan aku gak pantes ngeparek ngene Gusti Allah terus sapa jenenge wis oleh tiket niku sing ngowahi tiket niku mesti wis dipertimbangkan. Ketika dhewe kok wis oleh tiket berarti dhewe pantes mlebu. Kok dhewe ngrungokno gak mahal aku gak pantes. Wah, aku penggianku ngarit umpamane. Berarti mboten enten hubungane kali ini. Masalah mendekat kepada Allah itu semuanya bisa. Ora wong sugih, ora wong melarat, ora santri, ora wong biasa. Niku nek ancane diundang karo Gusti Allah ya wis pantes. Wong diwe tiket nggih. Sampe nek diwe tiket mamangnya jane gak niat delok bal-balan ning stadion tapi usah diwe tiket ya malah pantes wong mlebu nyatane duwe tiket. Kala ngendika sapa Abu Ar-Rubai rahimahu muga-muga melasi ing Abu Rubai sapa Allah Gusti Allah ngendika siru ing dawuh siru. Siru lumakura sapa sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah urjan kelawan apa pincang atau kelawan pira-pira wong kang pincang wa makasir lan atau hale niku urjan hale pira-pira kang pincang wa makasir lan hale pira-pira kang napa niku pecah. Wala tantadiru lan aja ngenti-ngenti sapa sira kabeh asih kata ing waras utawa ing napa nggih ing sempurna fa inna tidarasika maka temen sedune ngenti-ngenti sehat iku batalatun enggur-engguran. Jadi teng mriki dipun dawuhne kalih Imam Abu Rubai bilih siru ilallah urjan wa makasira wis gak usah menunggu sempurna untuk beramal. Gak usah ngenteni apik enten lho. Jadi amal sak isone sementing amal sik ngoten mawon. Jadi ade niki kadang niku terlalu idealis niku akhirnya dadekake ade mboten sios tandang. Terlalu idealis. Kudu sempurna tenan nek gak sempurna terus gak budal. Akhirnya malah gak budal. Tanda teng mriki dhewe wis to budal kok. Elek-elek sementing budal. Senajan cara salat senajan ora khusuk asalane ngoten. Nah dhewe niki nek ngenteni niki khusuk tenan niku akhirnya malah mboten budal niku sebuah kesalahan niku. Niku teng mriki batalatun malah nganggur mungkin malah gak sida-sida terus ngoten. Ade menunggu sempurna soalnya. Jadi jangan menunggu sempurna untuk bertindak. Bertindak sak oleh-olehe ngoten. Sak oleh-oleh senajan ora patek khusuk, zikir wis ora patek khusuk wis penting zikir ngoten mawon. Jadi aja ngenteni ati khusuk ngoten wae. Niku mungkin malah gak tandang-tandang mungkin. Jadi teng mriki niku budala senajan urung patek khusuk apa elek-elekan ngoten. Makane wong Jawa niku napa kula biyen nate didhawuhi kiai kula ngoten. Wis nek ngawiti apa wae diniati elek-elekan. Lha niku mungkin akhire gampang tandang akhire. Jadi ora kudu ngomonten wis amal kudu sing apik ngene. Lha niku mungkin malah gak iso tandang. Nah, tapi nek terus kalau kiai ben didhawuhi wis to ngawiti apa wae niku digawe elek-elekan. Arep nyambut gawe niku lho. Diniati elek-elekan kan akhire gelem tandang. Karena nek elek-elekan kan enteng ngoten lho. Tetapi kan dengan sendirinya itu akan naik dengan sendirinya. Dan mungkin dengan sendirinya sing mamange gak patek tenanan niku mungkin akhirnya suwi-suwi malah meningkat malah iso dhuwur. Nah, gawe ternyata nggih ngoten aku biyen arep dal bakul niku diomongi ngoten. Wis diniati elek-elekane tinggal etok-etok ngoten. Ya ternyata niku bisa diniati penting tandang sik ngoten nggih.
diawiti elek-elekan ora apa-apa. Tapi ternyata mbok suwi-suwi malah ngembang dhewe, malah ngerti ternyata iki ben apik carane ngene. Iso ngembang dhewe dan sebagainya. Nah, makanya mriki untuk bertindak itu tidak harus sempurna. Harus elek-elekan sik gak apa-apa. Bakala Ibnu Athaillah fil Hikam bakal harus ngendika sapa Ibnu Athaillah, Syekh Ibnu Athaillah fil Hikam ing dalam kitab Al Hikam. Dawuh ikhalatuka al amal, ing dawuh ikhalatuka al amal. Teng mriki al amal. Cuma teng kitab Hikam langsung niku al amal tulisanipun redaksinipun. Dawuh ikhalatuka utawi oleh ngeligerake sira atau oleh semoyo sira al amal ing pira-pira amal ala wujudil faragh ing atase wujude kober atau longgar iku menru nate nasi setengah saking pira-pira kumpronge pira-pira ati kumpronge bodho atau tolol menunda amal karena menunggu longgar itu sebuah kebodohan hati ya, karena nunggu longgar itu kan mboten longgar-longgar nggih dhewe niki lho nggih nek gak mboten dikober-koberno niku nggih mboten kober ibadah jamaah niku lho mboten dikober-koberno nggih mboten kober. Lah jeneng Nabi niku sampun dawuh niki kula njajal tenan niku jeneng Nabi dawuh niku kunci kebahagiaan niku hadis qudsi sing sering didhawuhne kali guru-guru kula niku sing sedang hadis qudsi niku Gusti Allah dawuh ya ibnu Adam napa niku tafarrug li ibadatin koberno ngibadah ning nggonku amla'u qalbaka hina maka atimu bakal tak paringi sugih. Sugih itu maksudnya ya wis tentrem lah. Gak ngowajar kan. Nek ngowajar kan padane cek melarat. Amla'u qol bakaginan. Artinya bakal dikebeki sugih wa asudu fakrokalan. Fikirin iku bakal ditutup. Ya dilalah kebutuhan apa ae niku wonten ngoten. Jadi kalau Gusti Allah didhawuh Gusti Allah dawuh manungsa koberno ibadah ning nggonku. Jadi kon ngoberno berarti ade niki nek gak di-cover-cover mboten cover nggih. Koberno iso. Jamaah budhal. Kan ibadah sing paling anu kan salat niku sing berarti kan jamaah niku kasaran sing ibadah sing paling penting ngobani salat. Niku koberno untuk ibadah ning nggonku engko tak wae sugih hatimu terus pikirmu tak tutupi umpama jane nyambut gawe ini wis umume kancane ngoten mawon terus didhawuhi kiai niku wis nyambut gawe iku umume kancane rasa terlalu ngoyo maring gerangsang nek wis gerangsang iku mesti efeke mengke ibadah mesti sulaya mesti dikalahno ngoten mesti mboten saged niku dadi ngrubah sang donya kok ibadah seragam niku wangel rata-rata mesti kalah nah niki makane kon ngobrolno mungkin wis tau bakal dicukup. Senajan nyambut gawe wis umume kancane ngoten nggih. Kancane sawah menawa sawah kancane ngemis ya ngemis gak terlalu ngoyo. Nah niku mungkin wis tau dilalah niku pas butuh apa dicukupi karo Gusti Allah nek dhewe ancen ngobrno ibadah. Senajan ketok gak ngoyo tapi kok dilalah pas anu nggih enten. Nah tapi nek wa illa jika tidak begitu dari Gusti Allah ya maka akan tak sibuk ning donya. Tak kebak-kebaki karo kesibukan walam sudu fakroka dan kefikirinku boten ditutupi karo Gusti Allah cek kurang ya ngoten. Enten nggih. Tiyang niku nyambut gawe sampai isuk sampai sore bahkan sampai bengi barang. Sampai ora salat sampai tapi ditakoki priwe kebutuhanmu? Ya cek kurang sadare. Cek kurang ngoten niku berarti ajan karo Gusti Allah ditutup. Kok atine niku mboten dikai sugih terus kebutuhane mboten dicukupi. Makane karo Gusti Allah kan ngobrno, pun dikober-koberno. Soale nek mboten dikober-koberno niki nggih mboten saged. Apa mugi-mugi ngene pun kita ngaos niki wonten guna lan manfaatipun. Lan mugi-mugi disaringi hidayah Allah Subhanahu wa taala. Alladzina sallallahu alaihi wa sallam wa syafaatu Rasulillah. Al-Fatihah. Hadirin wal hadirat, niki wau bab pertama pun rampung nggih, mungkin bijing bab kedua. Kesimpulanipun bab pertama niku
adanya dorongan hati untuk mendekatkan diri pada Allah. Jadi ketika kita punya dorongan untuk mendekatkan diri pada Allah itu ampun ditunda tapi segera direspon. Caranya respon mau dikuatkan, dijaga dan direalisasikan. Dikuatkan dengan zikir, tafakur. Nah, terus menjaganya itu dengan menjauhi kumpul karo wong sing elek karena masih belajar kayak dewi. Nah, terus segera yang terakhir segera bertindak. Nah, monggo kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma lam tani fardutu ilayya inda hajati ila waladun sinihi ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'fana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Karena Nabi Muhammad wa'alaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benar-benar ini gampang.